ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الدين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأخي الموتى بإذن الله. Wa unabbiukum bima ta'akuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum Inna fi thalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin Wa wa al-hali dati utusan ila bani Israel ila Maring bani Israel Ani rupani ani saat temen, -temen, jidukum, temen, -temen yang sini tukum temen-temen tekok yang sun yang sini kabe Bi adik lan gawa tetengar min robikum sangkup ingaran sini kabe I anih anih rupane nene sak temene suniku akhluku bisa ndadekaken sopen senakum karena sira kabeh minati ni, -ni. saking minat lempung ka haye atitoiri ing kaya padhane manuk fa angfukhu mangkon nyebul sopo sun ten fayakunu mangko ana apa teniku teron dadi manuk iki nek kelawan idine Allah Wa abrahul lan bisa marasake ke ingsun al akma ing wong kang wuta asli wal abrasolan ing wong kang lara belang wa ogilan bisa nguripaken ingsun al mata ing pira-pira kang mati lan idin Allah wa anabikum lan bisa nyritane ingsun ing surga kabeh bima kalan barang takulu kang mangan sopira wa amalan barang taddakhirani bin syafa syira'i mahfi buyude ku men to lampahro kabeh inna fi zalika iku endalam mangkon mangkon kemau anni akhluqu lakum minal tinsatiruse la ayatany iku ono tetenger lagom kadi syurga ba ingkungtung lamun ono sira kabeh ku mukminan podo iman dan sebagai rasul kepada Bani Israel dia berkata aku telah datang kepada kamu dengan sebuah tanda atau mukjizat dari Tuhanmu yaitu aku membuatkan bagimu sesuatu dari tanah berbentuk seperti burung lalu aku meniupkannya meniupnya maka ia menjadi seekor burung dengan izin Allah dan aku menyembuhkan orang-orang buta sejak lahir dan orang yang berpenyakit kusta dan aku menghidupkan orang mati dengan izin Allah dan aku beritahukan kepadamu Apa yang kamu makan Dan apa yang kamu simpan di rumahmu Sesungguhnya pada yang dimakan itu Terdapat suatu tanda Atau kebenaran berkerosolanku bagimu Jika kamu orang yang beriman